warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore guys. Baru bisa bikin video lagi ya guys, karena kemarin masih sibuk nih dunia nyata. Ini nunggu nih Pak Su lagi masang macanan guys. Itu ukuran dewasa dia guys. Pak Su lagi masang karo nungguin kepala dijadi. Nah, kayak nek-nek karo diwangi Pak Dewa. Ojo ta, Pak? Di Pak Dewa ku guys. Ya aku nunggoni. Yo dinglike ning ndi kok dijikok ning kono ora ning kono. Wong dicepat lho, War. Ini lho. Dole aja, Dre. Loh. Ya wes. Digone kursi sing ada manuk andine dipet. Bisa jane yang ngantuk pol guys, tapi hawane panas pol. Misis ning toko karo nungguan masang-masang. Bendang mari, terus melok juragan baru Nathan. Ayo Ndre, kayak ngopi murni Ndre. Oh, gak gelem masih rene. Nesu. Lerak njaluk HP iPhone. Sudah tuku iPhone apa ora to, Ndre? Tekonono Pak War. Tukangnya iPhone gue. Sida apa ora? Oh, meneng ae gak nesu ya. Engko lek malah untungmu lek malah cepet lho ngapusi wong lara untu. Bose lara untu, melok lara untu. Bose mangan cumi, ya jere meneng omah mangan cumi. Lek dijak omong madhep rene. Dijak ngonten kok tekonono Pak War tuku iPhone apa ora? Ya nesu ya. Kalau madhep ruwono kalian juga grek nang sisih kono. Ya wes lana ya, gak sida. Ini kilo guys, macanan sing sik dipasang awake. Bahane teko tali rafia guys, iki macanan jumbo bodi. Iki engko kari masang kepala macan. Iki alhamdulillah wis ready 2, ready loro guys. Ambek iki berarti 3. Iki arep nggawe persiapan gawe Agustusan. Lah iso nggawe 10 macanan, guys. Nyapa kok diduk nih? Ya mau. Kalau dingklike kalau Mbah. Piye to Mbah Dewari jan. Doi dingklike malah emah. Kesel ngopi Ndre, ndang dicopne. Pak War gak ngopi? Apa dicopne ki mau Pak War? Lemburine macanan nenek Pak War guys sampai ra ketok. Saking gedine macanane. Digedelikan ki penah ya Pak War macane. Nyemplung ning jero ra ketok wis. Iki digawe Andre karo Pak Dewar cukup macane iki guys. Apa meneh gawe ngemplok bocah. Kena gawe golek saweran. Ayo sing minat boleh dipinang. Ya Andre ning kono tak sopi. Ayo Andre, semangat. Dikei gula. Ngopi. Ngopi Ndre. Kamu auraku meninggalkan. Oasis ini guys. Kayak karo Pak Su. Tiga ini kopi karo Pak Su. Aku ya pengen ngerasa nih kopi nih bisa.
Oh gak njikok maem to ya. Karo kerang sampir. Bojomu ya tau masak kerang sampir Pak War? Terang, Bu. Heeh. Dia nate. Saiki lho sing tak tekokne. Nate. Kerang sampir. Wah, Enak lho padahal. sampai di sing ndi mboten paham. Sing enek rambute. Mana dikecil. Kayak Andre pe budal njikok tahu goreng. Kayak Uya Siti ae Bu ngono ya. Linggo hae kok ya wis sambat boyoken to, Ndre. Ora mau tutup mesek kita, Ndre. Ben njikok tahu sik. Ya, kontake ning ndi digoleki. Seraya. Makan sama ini guys dengan nama desa. Lah iya. Ya sakit. Dewar ya prot. Mau teko jam piro Dewar ya? Jam 12. Ya, Dewarmu teko jam piro? Jam 1 malahan ngono kok jam 6 jere. Wong aku jam 6 ae tas budal ora enek uang kok. Ape ngapusi lah kok. Iki Pak Su lagi nggawe kopi. Dudek sik panas tenan apa ora kuwi anune galone. Engko kembung lho lek gak panas ya. Wes wetenge wis kempes bojoku rek. Diet IF. Maeme jam 11 awan. Jam 5 sore wis gak maem. Timbangan ya wis mudhun pira kira-kira? Gong mok timbang. Wis sendoke diumbang kok digarek-arek lho. Ini nanti war. Nanti gue. Iki kopine wis dadi, guys. Kopi murni, kopi hitam murni. Gulane mek sedikit iki mau. Mantul pasti nih. Minum kopi murni dulu. Mantap. Mantul Pak War gendang. Pak War sik ngeracik ning kono. Dindang-dang masuk penak. Ya wis akarep. Mantap. Sejuta inspirasi. Minum kopi murni. Si Abang. Ya sabar to Pak War. Aja ngendang-ngendang jareke gak penak. Jadi kok mau. Wah, yang bisa lah nek. Kualitas gitu. Ini tahunnya wis teko iki. Andekno kok gak puanas to njere tahunnya jereke tas ngentas. Alah iku lho adem tahunnya san. Pak War tahumu. Mumpung sik anget. Maem tahu dhisik. Kayak mau wis tak kei Pak War ning kono wis maem tahu, Andre ya wis tak kei. Dek. Sayangnya gak enek uyahe. Tapi iki sik anget tas ngentas lho iki. Uyahe wong entek. Enggak nih.
Ayo sungkanan Pak. Oke guys, tak ayu sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa komen, like, dan subscribe di channelnya Dian Dava Fakta.